Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika ing saat punika masuk serat nomor kalih, serat Al-Baqarah artosipun lembu, ayatipun ayat 218 dumugi ayat 219. Kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tombo paring usana saged seger kuwarasan kados wingi uni dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang paling sae dhateng para kadang ingkang ing saat menika tanggap warsa. Mugi-mugi Gusti Allah Taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat dumateng para kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksinipun dhateng Kreweng Aji Channel. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami ugi dhateng para pamirsa sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger parasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring gampang lang gampil anggen kula panjenengan sedaya pados ngupadi rejeki, pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat. Ugi-ugi Gusti Allah Taala tansah paring seger parasan, ayem tentrem, kuat selamet, sabar lan tawakal. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj Ma'juj, tuwin saking sakehing bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina mazaru wazahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yas'alunaka anil qamari wal maisir qul fihima ismul kabiran wa manafi'u linnasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa
Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tattafakkarun. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha asih ingkang maha murah. Sayekti para kang padha angestu lan para kang padha mlayu saka ing omahe lan nyarempeng ing dalane Gusti Allah iku padha anyanyandang kamurahaning Gusti Allah lan Gusti Allah iku apara marta maha asih. Wong padha takon marang sira prakara sajeg lan ngabotohan kandhanana ing jerone loro iku ana dosa gedhe lan ana gunane marang manungsa sarta dosane loro iku luwih gedhe tinimbang gunane. Lan padha takon ing sira apa to kang kudune diwenehake kandhanana turahe kaya mangkono anggone Gusti Allah anerangake timbalan-timbalan marang sira darapun sira padha mikira. Maha bener Gusti Allah Ta'ala saha sedaya sabda-sabdanipun. Katerangan wonten ing ayat 219 Qomer punika ateges anggur utawi sajeg. Kula ambali malih Qomer punika ateges anggur utawa sajeng ingkang saking anggur. Tembung punika mengku suraos ingkang nyarambahi kangge nembungaken legen persanipun sadéngah barang ingkang ngendhemi utawi kados dene pamanggihipun saweneh ngulami ateges sarupaning barang ingkang ngendhemi ingkang saged metengaken utawi amburengaken ingkang wantah nutupi pikiran. Tegesipun tembung wau ingkang nyerambahi punika ingkang langkung leres. Jalaran nalika Qomer dipun awisi punika ing negari Madinah boten wonten kamer ingkang saking anggur. Dados sampun tetela menawi tembung Qomer punika boten namung mengku tegesipun ingkang asli kemawon inggih punika nutupi pikiran, nanging ugi mengku kanggenipun punapa inggih punika nyakup sawarnaning barang ingkang ngendhemi. Awit saking punika beda kaliyan kalimprah ingkang sampun-sampun tembung wau kula jarwani sajeng utawi barang kang ngendhemi. Boten kula tegesi anggur utawi minuman keras. Barang ingkang ngendhemi dipun awisi nalika nyebataken bab prakawis perang.
punika nedahaken bilih ingkang dipun kersakaken dening agami Islam punika badhe niyup kawantunan ingkang sajati dhateng para pandherekipun sarta boten nayogyani dhateng kawantunan mutatuli kados dene kawantunanipun tiyang ingkang kenging dayaning sajeng ingkang ngendhemi ingkang asring kemawon nukulaken tindak boleh-bolehan asring kemawon nukulaken tindak beleh-belehan nalika wonten ing paperangan awisan bab prakawis barang ingkang ngendhemi tuwin ngabotohan ingkang kapangandikaaken ing mriki punika kacethakaken malih wonten ing serat Al-Maidah ayatipun 9 tuwin ayat 9 setunggal. Para ingkang sami gadah panginten bilih ayat ingkang karembak punika boten mengku awisan nalika nedahaken menawi piyambakipun boten saged anggagapi dhateng basanipun Quran suci menawi kasebataken bilih bebayanipun satunggaling barang langkung ageng katimbang pigunanipun punika sampun cekap kangge anedahaken menawi barang wau kaawisan jalaran sok tiyanga ingkang saras pikiranipun mesti botenipun milih mergi ingkang sampun genah langkung ageng bebayanipun katimbang kaliyan pigunanipun. Ewa-ewan ing tanah Arab ingkang tuwuh awit saking dayanipun dawuh dosane loro iku luwih gedhe tinimbang gunane ingkang prasaja punika tansah badhe damel gawokipun para juru pambanguning bebrayan anggenipun para pancer Arab sami remen peperangan satunggal kaliyan satunggalipun punika murukaken para tiang-tiang Arab wau sami remen sanget minum minuman keras sarta inggih sajeng punika ingkang ngiseni pikiranipun para juru kidung Arab wonten ing pasamuanipun tiyang Arab. Sajeng punika kasugatan ingkang baku sarta remen minum punika boten kaanggep awon. Mekaten ugi ing antawisipun bangsa Arab dereng nate wonten gerakan ingkang sumedya ambrasta pangadatan remen minum dalasan titiang Yahudi tuwin titiang Nasrani inggih sami kelem wonten ing dalem piyawon punika manut pangalamanipun manusia sami-sami piyawon pangadatan remen minum punika ingkang angel piyambak dipun sirnakaken saking donya menika. Ewadene dawuh Quran suci sakecap kemawon sampun cekap
kangge nyirnakaken sotobet tebetipun kangge nyirnakaken satabet tabetipun pisan pangadatan remen minum wau saking sagembelenging umat tuwin ing pawingkingipun saking saindenging nagari sareng sedaya ngrasuk Islam. Ing babat dereng nate kalampahan wonten pambangunan adiluhung ingkang anggumunaken kados makaten kala wau tur kanthi gampil kalampahanipun nanging ambabar pisane perlu ugi katerangaken ing mriki pratelanipun Tuan Saleh ingkang nyariosaken bilih minum sajeng menawi namung sakedhik kenging punapa babar pisan tanpa waton mekaten ugi pamanggihipun saweneh tiyang bilih ingkang dipun awisi punika manawi kangge minum-minuman ngantos kathah punika inggih pamanggih ingkang tanpa waton. Para sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satetes kemawon boten nate migunakaken sajeng sasampunipun wonten awisan punika. Tuwin malih dipun riwayataken bilih Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika mekaten satiti ing barang kang manawa akeh angendemi iku larangan utawa awisan sawijining mufassir boten ngendikaaken kados pratelanipun Tuan Saleh punapa sanes bab prakawis sajeng nanging barang sanes ingkang para ahli fikih sami beda-beda ing pamanggihipun. Salajengipun katerangan wonten ing serat 219 menika tembungipun ingkang asli Maisir saking tembung iyasara tegesipun merang dados pinten-pinten perangan utawi pinten-pinten bagean. Maisir punika kasukan dadu Arab sarta miturut istilahipun agami Islam mengku sawarnaning ngabotohan. Saweneh ngulami mastani menawi tembung Maisir punika asli saking tembung yusr tegesipun gampil mirit saking anggenipun gampil angsal bondo sarana lampah wau. Ing serat nomor gangsal serat Al-Maidah ayatipun 9:1 kadhawuhaken bilih sajeng lan ngabotohan punika anukulaken memungsuhan lan gegethingan ana ing antaranira. Bebrayan menawi para warganipun sami memungsuhan lan gegethingan ana ing antaranira. Bebrayan menawi para warganipun sami kadederan ing raos gegethingan lan memengsahan satunggal dhateng satunggalipun mesti kujur langkung-langkung manawi pinuju wonten ing
kawontenan peperangan kaliyan mengsah saking Jawi. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah kadang emuk eminin saha emuk eminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Makaten kajian kula dalah panjenengan sedaya, mugi-mugi sedaya kala wau saged niyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi mugi-mugi sedaya menika kala wau saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.